Kewajiban saben isu kudu tangi kasih eling marang kewajiban diri. Nyape awak nyembah marang Gusti Pangeran, nyuwun pandongane kanggo nglakoni kewajibane. Dadi murid kewajibane. Alon-alon mangkat sekolahe jangan dilali nyuwun restu ibu lan bapak yaiku nyuwun pangestu ambun tangan ibu lan bapakmu supaya barokah sekolahe lan gadah ilmu kang becik, ilmu kanggo uripmu kang becik supaya uripmu sansaya tansah penak.